out in a crowd laughing loud and nobody knows why. Umres nyambut gawe kang tenanan kanggo ngopeni keluargane pun kaya-kaya awakmu bakal urip sak lawase ananging ugi bedya marang pangeran kanthi sak kusuk-kusuke kaya-kaya sesuk esuk sampean wis dipundhut atanipun Allah SWT. Lan insyaallah monggo Mas Umres kalian Mbak Fitria kita dongakaken menjadi pasangan ingkang berbahagia ayem tentrem guyub rukun sak lami-laminipun nggih. Cause all of the small things that you do are what remind me. Saudara Umres Windi Wijanarko bin Kadeni, saya nikahkan, saya kawinkan Fitria Yayu Agustina binti Nerahmat kepadamu yang valinya telah mukulkan kepada saya dengan membayar mas kawin berupa seperangkat alat sholat emas 2,5 gram dan uang 500 ribu rupiah saudara bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Fitria Yayu Agustina binti Bapak Nurrahmat dengan mas kawin tersebut tunai. Saksi sah.